pasarira Ya Rabbana ya Rabbana dos patingkang dadak pasagi kalayan kang pasariran jembar penuh atau jejenggote imbas sekali petuk sangat ingkang sawara yenang ling punika pirasatan ning wong luhung lalu kang derajat sarta nuanil muning ya wong widi taga manguntapa Ya Rabbana ya Rabbana lancin arita kakan kang siwi Syekh Muhyiddin